Karo kowe, Gong. Iya, ngati-ati pokoknya kudu eling karo waspada. Eling karo waspada. Heeh. Eling karo sing disayang waspada karo bojone ndak kunangan. Ngejak selingkuh. Suwarawati seniman-senimati komplit saka Temanggung. Heeh, aku ro kowe mono kok karek mancal. Lah iya. Mundi dawe Pak mantan karo Bapak Lurah. Ayo. Najan to aku ro kowe mung awak-awak tho ya wis ora apa-apa. Kersane kaya mangkono, muga-muga kabeh bisa cinakup kanthi becik. Allahumma amin. Sak pungkure wayang niki warga kabeh pinaringan ayom tata titi tentrem. Bapak Lurah anggone dadi pangayoming para warga ya iso tinulat tinudarsana kabeh. Pinaringan teguh kukuh rayu slamet. Iya. Jare ana binatang tamu barang. Apa, Gong? Binatang tamu. Bintang tamu. Kuwi lho sing sok dadi luwak iki. Lawak. Ayo ku mau. Jare gareng. Heeh, gareng dangdut. Nek ngono gareng iki rasah dienggo. Bocah iki ngapa ya wong tuwa deret-deret. Ku ndak ana gareng dobel. Ana gareng loro goleke siji mah nol. Oh, dadi iki ana gareng wayang wong barang. Ana gareng wayang kuwi kulit leboke kotak wae. Jane nek dipikir mah ngirit aku lho, Gong. Ngirit nganggo gareng wayang kulit. Lah ta tekan kene ora njaluk apa-apa aku. Lah iya sesuk bali aku ya ora njaluk apa-apa. Lah nek kae tekan kene madang tek rong mangkok. Mongko dadak tanduk. Mongko sesuk njadak nyangoni. Oh iya, kon mulih wae apa kae? Ya aja kaya oh iki kersane warga kaya ngono. Ya, mengko tak dobel. Halo Kang Gareng. Halo. Weh, semangat kan? Semangat. Semangat apa semangit? Semangat. Oh, ampun sunat kok semangit. Waduh. Ora kok ndadak nganggo kaos barang iki ngopo kudune ra? Pencet. Kur nganggo rompi tok. Gareng jaman now. Kok jaman now kok nyatane kowe wingi ne gawe ora nganggo kaos dialok-alok bocah. Eh ana kowe jambu muni ngono kok. Apa njuk? Nyong kaya kowe jambu ngono apa? Panune ora pirang-pirang eta. Ayo isin tok. Tato. Niku sanes panu. Tato. Tato niku. Lah ning tato niku mau gambar emping kok. Gambar emping ngenyek ae. Basane treten iku aja dinggo ngenyek ae. Kon piye? Aja kok ngono ndak. Ngono ya wis ora. Wong ngono ganeng. Asli basane treten. Ini basa mbruh ora ngerti. Niku basa Temanggung sisih pojok ler mriko. Gunung Prau. Gunung Prau. Ana mbruh barang ambuh radon. Lagi rek apa? Joget. Joget ora ana tabuhan ya joget kaya biasane kae. Aku sik ngenteni wayah. Wong biasane on disel-selep liwat joget to kowe. Mudu nek ki muni. Wong gamelan gek dusunge wis joget. Ha niku pancen. Ora Kang Gareng kuwi asli Temanggung nggih. Asli. Nggih, Gong. Panen bako. Ya panen. Ayang. Cuma dilawal lagi Raja Peruah niku pas mongso bago alhamdulillah kok. Oh, mulane rupane ruwet. Kaya sampeyan pun ngadeg barang mah nang kene dunake ruwet kok. Ha wong pancen niat rupane ora cetha ngono kok. Weh, rupane ruwet pripun? Piye gong ngono? Jagong ae ta kok. Eh, yo aja ndak oh. Ya ndak oh. Kowe basa ndi ndak o? Tretep. Kowe tretep niku nek wonten nika dalan ditutup niku eh diperboden ngoten.
Mampir madang. Mampir madang sik, wong. Iya, Man. Jongone apal-apale. Ayo dialeke dhewe-dhewe. Nggih, dialek dhewe-dhewe wong. Sama wacara negara. Nganti pitik nika kluruk mawon siji kok. Pripun? Kluruk. Piye? Biasane nek pitik kluruk ra wing kukuruyu. Ngono. Ha nek nggone gareng kukuruyu. Ngene lah. Ya bener kuwi. Niku nek cara gareng. Nggih. Beda nek cara Werkudara, cara Banyumas. Nek cara Werkudara, cara Banyumas. Banyumas niku nek muni nembe ngono nek cara Banyumas tembe. Oh, tembe. Nembe dadi tembe. Tembe. Lah, dilalah wektu kuwi Arimbi teko. Werkudara le takon, "Wah, Arimbi tembe ketok." Ngono kuwi. Oh, Arimbi tembe. Bahasa ngendi? Bahasa Banyumas. Oh, Banyumas. Gereng. Wah, Arimbi tembe ketok. Arimbi nembe ketok. Oh, asline nembe ketok. Nek nek cara Banyumas ngoten Mas, dilalah. Sandinge niku kok sombo. Sombo. Wah, Arimbi tembe ketok ombo. Kok muni ombo? Sombo. Oh, sombo. Sombo. Karang Werkudara cara Banyumas dadi ombo. Ombo. Iya. Oh. Dadi ketok ombo wis. Oh. Napa nih? Lah iku mau. Oh, tembene niku. Oh, nggih. Aja banter-banter. Tembe. Oh, tembe ketok. Tembe ketok. Rungokke. Wah. Arimbi. Tembe ketok. Ombo. Eh, toh. Niku cara Banyumas ngoten niku. Iki dialeke dhewe-dhewe padha karo pitik cara tretep kukuruyu kuwi. Heeh. Oh, iya ndak oh. Karang jenengane siji galur siji atur. Heeh. Siji desa mawa panas. Kok siji desa mawa panas? Ah, mawa nek sing mangah-mangahe lak panas. Oh, iya, iya. Siji galur siji atur. Siji desa siji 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 desa mawa panas. Oh iya iya. Ora mawa bathok kuwi. Mawa damuk. Ya aja ndak. Kae to? Ya aja ndak. Lali. Ah. Gareng dangdut. Wah nek joget ngono iki anggone ngucuk ngono. Ngepaske kendange. Ngepaske kendang apa aja nganti pas kok. Aja dikon ngene. Kowe engko ora kena maju. Engko kudune ndang-ndang mundur. Ngene. Oh, ya. Oke, okay, Gong. Lah nek cara gareng ngono sandangane ya jelas cara gareng. Lah nek sampean kuwi, Mas. Niku kok spray kok ditetheli nggowe klambi iki piye? Nah, kapokmu kapan? Niki. Niki spray ditetheli gawe klambi. Spray ya korden kuwi. Niki spray. Nah iya. Aja ngambu napa? Hah? Ambune kaya lecit. Ah, nggih wong jelas kok. Ah niki kan gambare kaya Doraemon. Gambar Doraemon ora pancen ora kok. Kaya. Oh, pancen Doraemon. Isih ana tambahane. Oh, tambahane Doraemon nyet. Nah. Wah, iki gareng wis mulai kan. Lah mundak akale kok nang kene entek rong mangkok. Tanduk sisan. Sampeyan entek rong mangkok tanduk. Oh, oh. Yo ora isin. Gane ngelih kok. Kae to. Gane ngelih kok. Sampeyan berarti sing ora duwe pengisin ya. Heeh. Niki nek penyanyi wae ampun nepungke. Sakniki sinden tepungke kula tak ngerti. Sih, di tepungke sinden. Sisih pinggir. Sisih pinggir pojok mriku ingkang kados Reca Gupala. Eh, Reca Gupala kuwi. Sing cetha kae nek silihi tabuh anu, tabuh. Gong kae njur kon ngono ki. Wah. Ngono. Asma sinten, Cobi? Asma sinten? Bu Cible Mas Petro. Nggih, Bu Jeng Dalu, Mbak Yu. Kami kula Mbak Yu Cible. Cible. Oh, sapa? Cible. Cible, Cible. Kene kok jeneng kok Mblek. Cible. Niku Cible wae semono gedene yo mendah Derbombok arek apa ya? Iya. Apa rasak kotak kuwi Derbomboke? Nang dream tempat dalemnya pun di mbak lo saking lamu.
saking dini. Saking lamuk. Oh, lamuk. Saking dini ku pengmu kok. Saking lamuk. Lamuk. Nggih, matur nuwun lajeng jejere. Jejeripun. Nggih. Makan Mas Petro. Sinten nggih? Nami kula ribet Riwayati. Saking gesing kandangan. Ribet niku nek kalih ribut napane? Sedulure. Oh. Dadi ribet karo ribut ki kembaran. Kembaran. Tapi yo apik artine kok apik ribut. Engko gek-gek mah kendaraane. Alhamdulillah. Sing ngene alhamdulillah. Alhamdulillah. Terus. Oh. Ayo saiki jejere. Jejere, Mbak. Ingkang kalungan slayer putih. Nggih, artis niki. Oh, artis nggih. Artis oh nyilih ngon artis. Artis. Lalu Mas Petro, Mas Gareng. Nggih. Mas Tundoko. Nggih. Nggih. Kok Mas Supri? Alek. Sopo? Alek, Alek Mbak Win. Oh. Bu Win. Nggih. Alek Angel Melek. Nah, kuwi. Angel Melek. Tukang las Mas. Oh, iki sing kondange Mbak Wiwin Temanggung niku ta? Lah, Mas. Sing kacamatanane iku ta? Nggih, nggih. Oh, nek kacamatanan kok kalah kendel rojaran. Pripun ta Mas Petro? Lah wong jaran kacamatanan ra gelem ra katokan ning wani kok sampean kacamatanan awani katokan. Waduh, nggih-nggih, kula kok ra wani lho. Waduh, iki malah repot saya repot. Aku iki kacamata kok ngono kuwi ya kudu wani ora katokan. Ora nganggo kacamata to kuwi? Nek kanca wani nenek mboten ting mriki. Oh. Asmanipun ingkang komplit Bu Uwin sinten? Ah nggih Bu Wiwin niku. Oh Bu Wiwin. Bu Wiwin. Jenengane komplit ki Bu Wiwin niku. Bu Wiwin niku. Kejane aja kalung nganu kok. Kalung napa? Aja kalung saya rek. Nggih. Kalung napa jaran? Kalung tampar tali ae terus digandeng ro sokon dhuwur. Wah, mboten kemrungse kok nek jenengan durian nggih disalipa mriko. Wih, lah malah ndongake aku mati sik. Ha nek aku mati sik kuwi layat apa ora? Nggih mboten nek jenengan ndongake kula mawon. Ah, nek aku mati kok kowe ora layat, berarti kowe mati sik. Regane kowe mati sik ora layat. Oh, ya mulane sesuk maneh nek ana wong mati layat, rek. Kok darani wis mati sik. Oh kok ngono ceritane? Ceritane. Oh kowe Mbak Wiwin. Ah, oh Mbak Wiwin, apa sampean mati sik yo sesuk nyong tak layar. Ayo wegah kok. Ah kok wegah? Anake sing ngempani sapa? Oh iya ya anak bujing pikir ming anak wae kok. Iya. Sing pojok, sing pojok. Asma sinten? Daleme pundi? Anake pinten? Matine kapan? Komplit, komplit. Sugeng dalu. Ya nami kula Tri Rahayu. Oh, Sri Rahayu. Tri. Tri. Oh, Tri Rahayu. Artine opo kuwi, Kang? Tri iki telu, Rahayu selamat. Oh, artine kaya ngono. Anak nomor telu sing selamat. Oh, nek tretep ora. Nek tretep opo? Tri Rahayu. Tri. Tri kuwi seneng, Rahayu ki gareng. Berarti seneng gareng. Oh. Artine kok ngono. Ndao. Lah gareng wae ya ana artine kok. Gareng. Nah, nek gareng mesti apik. Gak iki wedhus. Wedhus reng iki gembel, wedhus. Dadi wedhus gembel. Lho. Ndao. Saman ya ngomong, dalange ya ana artine ngono. Ndao. Angko nek ngisi ora bayar. He? Nek ora bayar, sampean melu kono apa melu ndine? Kono ki sing pakem. Sing cetho kono ki sing akon rene sapa? Kawit mau anane kok kok ngono hae. Ora basane kok kaya ngono sempakan. Sapa sing kon sempakan? Aku mau. Sing pakem. Syukur-syukur kok sing sempakan. Ora cetok kok. Kowe sing marahi kok. Oh kowe marahi genane kono sing pancen kupinge ora cetok kok. Sapa sing ora cetok? Aku cara umpama kudu dalang kok jek mundur ngono kuwi kok. Ha dikapake. Ah surung-surungan motor. Ora macet kok surung-surungan. Wong kang mungkin semangane nyurung. Oh, nganggo doglegang. Gunawan. Gun. Aja wani-wani nek apa ayo. Artine gun mesti ngene. Wah, mesti. Artine tempat. Gun kuwi tempat. Tempat. Heeh. Nawan
nawan ki sampah ngono ora nek ning tempat sampah kowe ora ora rumah saku malah sing muni kowe Kang Nen sing ngonekke tempat sampah kapokmu kapan Pak iki malah jebulane gareng karo kono wis encu wong gareng arek ngonekke apik ora iya iya gun ki tempat-tempat nawan rawan kuwi rezeki oh berarti tempat rezeki padake kono celengan Bagong po tempat rezeki rak sing sok gawe nyalengi kae to eh maksudnya ngundang-undang kanca-kanca oh ngundang iki dina iki ning sini ana rezeki sithik-sithik ayo duduk reng nulo reng ya Gong aku ra duwe-duwe cilik reng eh anane duit gede monggo nek duit gede arep samplukke kowe gelem eh maneman sak dhewe kok acitakane sepira he duit gede maksudnya duitnya gede oh 100.000 jadi duit 100.000 itu sak eblek ini lah aku ngalem aku rak mergon jaluk diibu itu eh jaluk aku main ngaku banyak ngaku ngaku orang suti loh orang uno loh Gong yang penting ke pas seduluran masalah duit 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 nomor entek nomor entek nah sampean ini yang boleh sedulur Kang Cun yang boleh sedulur mbak ribet eh kok mbak ribet ribut ya sing golek sedulur lah kowe golek apa? Ayong yo golek duit rene. Lah. Wong sing golek ya duit kok ket mau sing gareng sing diolok-olok. Yo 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 njaluk ngapura, Rek. Yo, yo ngaturake tetembangan sing kepenak. Sing kepenak niku sing duit. Ya apa langgam apa jineman sing oh, langgam apa jineman. Sesepuh sing ki. Nggih. Monggo nek wis kanggo nom-noman. Kanggo nom-noman. Bisa juga jineman? Oh, gareng kok. Bisa? Ambung kok. Coba jineman apa, Gong? Pasrahke salah setunggal penyanyi. Sinden. Oh, Sinden. Sinden ini menyambut gawe. Mau nyambut gawe terus nih. Lah iya. Nova ini jineman. Nova ini ajeng jineman. Sileman ular jaran sak nah, dikali. Nah niku sileman niku mangke. Oh, kali jenengan mangke. Sileman? Sileman kali jenengan. Ya nek gelem. Wah. Ning akeh le ora. Ki wayahe bae. Iya kene ngene kok. Rek niroki gareng. Nah kuwi anake budheku e, ora wani-wani aku. Monggo. Sinten ingkang badhe ngaturaken sineman gadhek glinding mawon sing kepenak. Wah, sing gender ya cerdas. Oh. Ah iya, langsung cekak-ceket anu. Iya, isih padheku dhewe.
Reng. Reng. Ya, Gong. Wis tahu ngomong Petruk kok, Gong. Iki suarane Petruk. Mangke riyen. Nah, wis tahu weruh manuk sing putih celeret ireng. Wah, niku kuntul. Kuntule sapa? Kuntule Sunggokong. Niku jenenge manuk belang. Oh, blekok. Ture Sunggokong malah manuk blekok. Kowe aja joget. Nek perlu nang dhuwur ora nang ngisor. Oh, beres. Nang dhuwur empyak kono. Kowe sing joget ora entuk nang kene. Ning ngisor kono, ning jogete nang dhuwur tratak. Mabur, mabur. Wong karang gareng dangdut ya krungu jineman ya muni nyombok bayar sak juta nek kon joget kok ngene iki ya ora iso. Ndak oh, ning ngono. Manuk napa, Mbak? Manuk emprit. Wah, manuk emprit. Apa male manuk petet di yet pateng bleken tet pateng truwet di yet apa male Bu? Manuk blekok. Wah, manuke saya gedhe. Ah, saya esuk saya gedhe. Ya jineman. Wah, gamelane kok gender, kendang, siter, gambang, kok rame ya. Lah iya dasare sing gender iki wah jan trampil tenan. Rame gender tok rame kok. Tenan po. Heeh, kowe nek nang omah ya sok rame dhewe. Matur nuwun, matur nuwun. Kanggo para pinisepuh wis diaturake. Kanggo pemuda saiki, penyanyi Mbak Nova. Nggih, anu Mas Bagong, nggih. Niki wonten pamundhut ingkang sepisan menika saking Pak Mutoyo.
Pak Mutoyo, nggih, pemuda ngerancang ngersake lagu Cinta dan Dilema. Oke, menika wonten arto kawantu 50 sampun kula titipaken gareng. Wah. Didum niku. Yang 450. Tak wacane meneh, Gong. Piye? Wonten pamundutan lagu Cinta dan Dilema saking Pak Mutoyo. Request dari Pak Mutoyo, pemuda ngerancang. Nggih. Nuwun sewu kagem Pak Dalang, wonten arto namung kalih atus. Ki piye to ki? Lah kok mungkret? Wah, duh iki Pak nggih niki. Niki wonten arto kawan atus 50 sampun dilongi gareng kalih atus ajeng damel sangu perisan. Merga rada wah piye merga wingi amandel dereng mantun-mantun kalih sing rada parah niku anyang-anyangen campur watuk lho malah mati Pak aniat cerat-cerit cerit cerit iya kok bingung muni iya ini kayaknya orang-orang duitnya 450 kok weh ini ku jane mundut napa nyuwun anu ming nyuwun nah nek nyuwun dicaosin nek mundut biasanya nek aku ajeng mundut ini beras ajeng mundut ini nganggo duit nggih ugi niki saking penonton ingkang wonten ngajeng jejer kali tukang syuting ngersakake udan banyu langit banyu langit ya, pasrahke Mbak Nova karo Mbak Putri. Ayo Mbak Nova kali Mbak Putri nyanyine Banyu Langit kali Cinta dan Dilema dibarengake Nur. Hey, barengake maksudnya sampai nyanyi. Suara tau ketemu piye kabare? Inggih, alhamdulillah sae Mas Petro. Oh, bathi pira? Kula. Halus. Kalih, panjenengan kok nggih suwe mboten kepanggih kok nggih tambah. Lah iya, tambah apa? Wah, iya. Berarti mulya nggih. Weh, kene dhewek kene. Anakmu lanang apa wedok? Kula. Kok aja ganggu jaler Kang Mas Petro. Oh, nggih. Anakku wedok e. Oh, ngaten. Heeh. Anu besanan wepo. Asik. Wis sik sik. Piye? Sampeyan kok do ning kene iki napa? Oh, sik tak njukuk entunan permen. Nek gandeng iki rembug dadine manjere. Pripun Mas Petro? Kowe iki ora njaluk manjer kae. Rembug dadi. Anakmu, anakmu nanti kong. Anakku wis mati totok gluduk wingi. Iyalah. Kowe mati kok. Jodok-jodok iki kowe. Iki kayane sing arep bisanen malah kaya dalange karo Nova. Oh, dirasak-rasak sing iki. Sing bisanen ora anak ini malah kuno ning kaya arek priye ngono. Nggih, sampean kok bisik-bisik iki napa to, Kang? Kang Gareng, kowe aja melu-melu, kaya iki nakal. Eh, cepet ngambine. Anak aku karo Nova ya ora mungkin kaya. Ora mungkin pripun. Pernahe Mbak Yu kowe. Mbak Yu niku nek sak umpama kepengin ra nggih kenging mawon. Apa ya dadak klamet Mbak Yu ngono apa piye? Nggih. Kaya ngoten ra nggih kenal. Kowe nek arep ngopo? Heh, nek sing kula amit ngono ki nek arep ngopo? Ayo sak karepe. Takon dadak takon. Ya jinggo. Apa? Klambine jinggo. Oh, dicopot kapan to iki? Kok copot kapan jinggo ya? Ya Allah. Ayo jinggo klambine. Mas adimu ki lho Mas. Kon pipis sik mboan to Mas. Nah, ya priye kuwi? Iki TK kok iki. Iso. Heeh, pinter temen ta lele. Kanggo klambi kok kaya kanggo kartu lho kok iki. Nek baleni ya tetep iso kok ngono kuwi. Baleni, dasar baleni iso ora? Weh, di klambine iki jinggo kowe iki. Copot jinggo klambine. Iki ki sulapan. Ayo sulapan kepriye carane? Nganggone ayo. Bismillahirrahmanirrahim.
jadi apa ya? Ya, oke. Yep. Yep. Ya. Oke. Yep. Ayo. Bisa pintar. Ini biar di sekolah kita. Woi. Angger iso kok njur kaya ngono. Iki jebulane pinter ya Mas. Cak. Tak kira mule nganggo ki kaya cah bluk jebul petruk. Padha wae. Padha wae. Banyu langit. Selak tok ora sabar. Nggih. Siap, Dek, Dek Gareng. Ayo kowe. Cilik. Jogete ora kena maju lho, kowe mundur saiki. Nah, iya. Oh,
kek nalika gladhek glinding ngono ki jogete kok ngono ki ra malah apik to, Dreng. Dadi ketok kowe iki gareng tenanan. Oh, kudune. Gareng serba bisa. Serba bisa. Anggur ana gamelanmu ni kowe malah umpetan. Anggur dangkutan gak isi ngono-ngono. Oh, iki senengane wong gareng jatil kok nggih. Nggih, Mas. Kok jatil napa wong niki barong kok. Oh, barong. Barong ning nganu ming dikudungi Bagor Totok dadi ndase mboten. Nggih, ning kula gumun, Mas. Ning kula gumun kok senengane kok sik jogete ngeten-ngeten niku sing ngeten niku to nggih ngarang bojone niku ala banget ngoten ya Reng ala banget oh apa wis duwe cilik ngeten tak nggih duwe duwe bojo Mas eh ayo manak bojo bojo kok manak kaya wedhus bae matur suwun Banova injih ngakepe cilik kok nggih Mas Bagong pripun niki sing siji men ngaturke pamundhut nggih wah nggih Nggih, Mbak Putri, monggo. Putri. Aku pating celontet kok ngono kok. Nek dicondro ini kok. Nek dicondro Mbak Putri niku pripun Kang Gareng? Oh niku. Nek cara dedeg, dedeg, dedeg piyadeke ya cocok. Kabeh ngono cocok kok dedeg. Dedeg piyadek cara dicondro ki arek ngringin sungsang apa ngringin rubuh. Oh kaya ngono. Apa singon sempal ngono ki. Singon ambruk. Niku nek kula le ngarane wangsa Subali. Kok wangsa Subali? Wangi rasa piro susune sabal poli jebulane dalangi nanti jantung kan depit-depok ya jebulane karo pelirak-peliri oh oh pelirak yakin aku ora ngerti kahanan alah mau nulis mesti ya oh oh edak-edak emoni sewengi dek ya betah betah oh oh karo jebulane karo melirik ngunungi wala sing paling menonjol ngun siapa iya waduh ayo jebulane karo gareng ya mengundau usuk Ming nek gareng ngono ki ngono nek kono mlirik ngono kuwi dadi kaya. Ki pamundhut. Minangkani pamundhutan menika. Iya, sudah dilema. Selarang tinjau malam.
Kowe ngerti judulnya apa orang? Tresno lan Dilemo. Cinta dan Dilema. Angge niku Pak Dalang. Niki langgam pun dangdut. Dangdut. Nah nek dangdut ki piye? Dangdut ki piye gane Riwangi. Ya kok pikir dhewe sing takoni kono kok. Ndang ndang ki maju. Ndang ki maju. Ndang maju. Ndut ki mundur. Oh, ndang ndang ndut ndut. Oh. Ndang ndang ndut ndut. Ya warai kok ngono malah saya nemen gare. Gare kok gare kok. Yes. Ayo ngendut sapa arepen? Ayo ngendut sapa? Ah sing jelas yo kae ya. Sing di. Ah sing dilirak-lirik karo kae Pak Gune. Isih ana permintaan menapa? Pamundhut tasi wonten Mas Bagong. Nggih. Menika ingkang wonten sisih iring kilen kono niku kilen kulon. Wah nggih. Kulon, kulon, kilen. Ngersake nganu napa? Dadi kulon ki basane kilen. Kilen nggih. Lah nek lor ler ler lah nek kidul kidel kidul ya kidul kidul tetep kidul kidul ana wetan wetan panjen angel reng ya witun kena ora usah basa aku ya sing kulon wetan iya lah kuwi berarti ora iso basa sampean wah ngono sing bener piye iya takonana nggih gong nun basane kulon kilen basane kromo lor ler bosone kromo kidul iringanipun ler iki padha karo nganu padha karo wetan iringanipun kilen nah bosone kaya ngono jebule bosone anu jumlah nek siji setunggil setunggal setunggal loro kalih telu tiga papat sekawan lima gangsal enem enem ya gangsal langkung setunggal kuwi padha karo nek iringane ler karo iringane kuwi ana basa kok langkung-langkung mang. Ha priye kok kono ya marah-marahi iringane-iringane. Deng? Ya. Mriki kok ngersakaken lagon Kembang Rawe. Kembang Rawe nggih. Critane wong seneng karo dalange, dalange. Oh, critane kaya ngono. Critane ngono. Critane wong seneng karo dalange. Wiwitane saben dina dijog wae. Nggih, ngono terus. Suwe-suwe. Malah ngejog malah ora dhewe tengi. Walah. Nova. Yo. Ora sepoti karo Nur mesti padha. Yo, iya ora wong dilirak-lirik. Wong gak nyanyi ping telu kok kentekan spot Nur. Nggih, wah elek banget Nur. Pun langsung tumuk-tumuk. Iya. Ayo. Langsung. Wah, Sayuti kok marah-marah orang genah. Mbak Nova, kabare sibu pripun? Injih, alhamdulillah sehat Mas Gareng. Ayo. Salam mboten. Lah nggih sungkem. Oh injih, Ibu Nova sinten? Lah nggih. Ibunda, Budhe, okay, Budhe. Siap. Okay. Eh, iso joget Kembang Rawe ora ring? Oh, alah kecil. Niki teng mriki wonten Pak Dalang lho, nggih lho, Pak Sayuti lho. Mbok nyanyi mriki mengke. Nggih. Niku dalang ning tok dalang wong pegatan. Ayo yo.
Gelem nyindan kaya si bubur ora kowe. Purun diajari nggih, Mas. Ora, maksud e iki wis latihan nyindan apa urung? Dereng. Wah. Mbok sampun ning mboten mudeng-mudeng. Sampun ning mboten saged. Wong oh mboten saged. Kang ibu niku sinden anu terkenal e. Ji. Latihan aja. Anjir. Keset. Beres Mas Petro. Nah, nang kamar mandi kae karo klengkang-klengkeng. Karo ya maaf. Datangan kupret ngono. Matur nuwun Mbak Nova. Yo Mbak Putri malu, eh? Putri malu. Putri. Putri tok. Oh, ngak Putri tok mong malune. Yop. Wonten anu operator sound system ingkang ngagem jebres kados jebres warok ngersakake lagu. Pundi? Oh iya. Sing nganggo asli keke asli kok. Nika mboten jebres. Asli niku mboten palsu. Reng. Reng. Eh, reng kimbali. Iya, Kong. Oh, yaene kok budek kowe. Bae anger yahmene budek to kowe. Gane muni reng apa muni reng ngono ya. Ha, Reng. Eh, iya, Kong. Omahmu ndi? Manggung Madang Murung Gurung eh tapi eh pikirane yo cedek iki budek oh, budek kok omong apa budek kuwi Mbak Putri Mbak Putri biasane Mbak Putri sanggul apa ora sanggulan nek Mbak Nova sanggul modern sinden sanggul Jawa Jawa kuwi candrane ana. Nggih, kono lho di candra. Nek Mbak Nova kae kaya dene wong pacaran. Oh, ngono. Lah kok? Ha iya ta, sanggulane cara cah enom. Oh, cah enom. Lah nek iki Bu Sindhen iki wis tunangan. Wis tunangan. Ha, oh. Sanggulane wis kelas Jawa. Nek Mbak Putri kuwi entes konangan. Oh. Entes kondangan. Rewo-rewo. Oh, jadi rim yang wi goro-goro entes konangan. Konangan. Oh, sak pas, sak pas. Anjir. Bodi beda wong sanggulan iki beda. Sanggul wae candrane beda anggar sing sanggulan sing modern kae berarti asih remaja. Remaja terusan sanggulan Jawa kaya ngono kae wis tunangan. Dadi wis rada anu. Rewo-rewo ngono ki entes konangan. Konangan. Karuan jare. Ora karuan ya mesti. Anu kaya orang ana udan, orang ana angin, montor kok huyek ngene kae ta. Kuwi tanda-tandane wong arepku nangan. Lagune apa Mbak Putri? Mereka pamundhut wonten Suketi. Suketeki. Suketeki kalian Gilang Alit niku. Kalian Gilang Alit ingkang ngundhuyen. Suketeki. Oh. Suketeki, Suketeki. Suket Gilang Alit, Gilang Alit ki apa? Gilang Alit. Ali-ali. Ali-ali ini nek cara wong bisu le nembung piye? Iya. Jal, sapa sing iso? Bo. Ba. Bo. Ba. Oh, kok ngono artine? Tumbas ali-ali. Oh, tumbas ali-ali. Nah, tumbas kurang. Oh, kok ono artine? Heeh. Tumbas. Enggak, iki nangane. Gelang.
setunggal malih berdua berdua seketeki wau diaturake seketeki diaturke niki lagu terakhir nggih ayo reng karo pamitan sisan heeh pamit pamit uji yaene kok kok ini jam piro to wis jam setengah papat oh ngono oh nggih oh ngaten oh terakhir mangke ndang Bali yo Sri minggat minggat oh judulnya minggat heeh ya apa ya lagu ini oke Mas Gareng lan nggih
Eje. Terus pundi? Menika janjanipun tasih wonten pamundhut saking ingkang. Oh, sampun, Eje. Eje. Nggih, ngenjang malih, ngenjang malih. Dalem? Saking dalem. Oh, nggih, dipinangkani. Bereng. Apa judule? Sri Minggat. Minggat. Ya, nggih. Ndara Janaka badhe beksa. Iya mengko tak joget. Wis kadung nah kono ya kudu.